Semoga tetap berjaya ya selama-lamanya ya kesenian campur sari terkhususnya dan juga jaranan-jaranan semoga tetap membudaya. Tetap jaya. Tetap jaya ya. Mas Kolek berhubung sampun dalu kula tak nyun pamit riyen nggih ta ngoten. Pokoke kagem Mas Kolek, kagem Alga Budaya terus Mas kabeh aku lali jenenge sapa jenengmu? Terus Mas Rompi, Dewan CS pokoknya, Mbak E, kabeh pokoknya, tak dongakne lo waris manis. Amin amin. Terus kagem Pak Barni juga, mugi-mugi yogane saged wes aku ki ora iso anar, kok tak dongakne anu sedang kok ndang duwe putu ngene ya pokoknya. Kuwi. Saiki kan modelnya kan ngono bras-bras ngono saiki. Bras-bras. Pompo gawane ya adem. Lah nggih. Pun matur suwun sanget Mbak Firang nggih. Jenengan mboten kersa duet karo kula to? Napa niku? Duet anu Mas. Nembang-nembang. Nyanyi. Tapi anu apa jenenge? Teke ki lho Mbak aku ndak patah apa. Teke, mengki saut-sautan ngono Mas. Bisik-bisik ono ngono ya. Inje saged. Heeh, yes. Sing roro jenggreng mang Mbak ya. Oh siap. Siap. Saut apa? Oh saut-sautan boto. Merempul kabeh ndas iki kok. Nggih, roro jenggreng. Nggih, Beta. Prajuritmu kalah berat, kula kowe dadi wanita kaya
duwe aji sakti kamaroso Joko wedang kanuto sun mundut karno Joko Bandung aku terpipir mono Candi sewu sewengi kudu dadi iya jograng Aku paten nono wae timbang aku bisa karo kowe Tangismu ono panggonku kok tutup wangisi atimu Tatune atiku iki mung sliramu kang bisa nambani Balong klopo paribasan tresnamu mung eko-ekoan Payunganno awak iki aja nganti aku mbok ojati Tulunganno awak iki aku pengen kumpul dadi siji Kok wengi semenatimu tanpa dosa tega ninggal aku Balekno taline tresno aja nganti udar ilang muspra Pripun Mas Andiko? Saestu sampun. Sampun nggih. Matur sembah nuwun sangat nggih. Matur sembah nuwun nggih Kang Mas nggih. Siap nggih. Mengke Kabar sambung matur lagi. kenging panuwun. Nggih. Nggih. Cahyo Pita, Inggih, Kang matur Mas. sembah nuwun sangat nggih, Dik. Inggih. Wis ana pirang-pirang no lagu wis kok. Unggalke wonten ing bengi iki. Inggih, Kang Mas. Jenengan saged pinarak matur sembah nuwun sangat. Inggih monggo lajeng. Kathah sanget panyuwun tembang ingkang dereng kawula mungelaken wonten ing dalu menika. Ugi panyuwun tembang saking kadang dulur juru lati, juru rewang. Matur sembah nuwun sanget. Kathah sanget ingkang dereng kawula mungelaken bilih mangke anggenipun Alga Budaya paring tetembangan paring lelipur wonten ing dalu menika kirang nuju prana nggih namung saged ngaturke sawu-sawu agung ing parasapa. Ing ngaturaken sembahyang magun ugi ngaturke wilujeng dalu kagem para kadang tamu ingkang nembe dawuh iki sugeng pinarak sugeng rangka pidangan cemawis wonten ing papan pagen agung sinambi midhangetaken pagen agung saking keluarga agung Alga Budaya.